Bos kerupuk Oki Jaya mongga bos gadur matur kesuwun sanget Mamai angker mamang kulur si deket minangka sareng Mamai Peri si bayari singetan balikin ulon kang ulis dono siwas endan ora kelakon sarang mimi ulis raswitine gede mimi nok nonong mantan majikan wong Gunung Sari aja lok digawe nglamun asame sing duwe maju lancar minangkane mimi susi sing duwe racikan ora lalu selawasa bos Grahayu muda Bos Grahayu muda minangka Papa Ricardo Mama Ricardo nok aja nok Janet minangkane sareng Papa Anjung Papa Anjung Mama Anjung aja lali sareng mimi nok Uci minangkane sing duwe Grahayu muda gede maturanen matur kesuwun Bos Grahayu muda gede nono geno kang nyaksen nono geno sareng nanang ilik nanang hilim yang kedik minangkane aja lali sing hormati sareng kang lebe pinggangan gede kang lebe pinggangan gede nonok genong nanak ilmi kang lebe pinggangan sing bayari aja ngopi gawe nglamun sareng Bos Grahayu muda Papa Ricardo dewe Mama Ricardo mimi enok Uci gede Papa Anjung gede Papa Anjung minangka sareng Mama Anjung aja ngopi nok aja sing duwe Bunda Susi wong Plumbon Polo nok Janet aja lalit mimi Sendi minangkane mimi nok Lala Dewi ora lali selawasa Bos Grahayu muda kang Mama Haji Dakir mimi ajarum kantun gilirannya sareng Kang Darmai gede Bos pedesan dewek minangkane Papa Elene gede wong Tegal pelem ajarok angin Bos Grahayu muda gede Papa Ricardo dewe Ricardo gede singetan balik ke ngono balik ke ngono Mama Imas Bos Martabak om pindangan mimine Imas aja lok digawe nglamun Bos Martabak wong pindangan sareng Bunda ayahe gede Kang Buto dewek sing nyakseni aja lali selawasa Mama Dede Lestari wong Kedung Warung Mimi Dede Lestari Yayu Ratini sareng Kang Tarna nok
Dede Lestari gedik sing cantik dewe Eman-eman yang seduluran Serengok sasene kedik Sing duwe rajane ayam Indramayu Pangsein Sapo Bos Grahayu muda dewe Bos Grahayu muda Papai Ricardo dewe Minangkane sareng Mimi Enok Uci Papai Anjung Mimi Anjung Nok Ajeng Nok Janet Kedik Singetan paling ngulon aya denok Unda denok Mimi kubu Nursi dina Kedik Mama kubu Kedik Mama yang gerekang mirengaken acara lamun Mama Peri Kadiono Kedik sing dijalong jalali sarang minangkan mirengaken amis Kedik petang karang rempangan Bos Grahayu muda sarang bos kerupuk Oki Jaya Kedik kong gabus gadur orang lali ikonane Rancang dilali Kedik Ropisna kong tuku dewe minangkane kang bayari ngapain kerja dewe Mami Enang Cio Kedik Napisna dewe kirang-kirang maning ngerangken ayah ocak budai ocak Kedik wong pindangan maca lokale Mama Dede Lestari Kedik kantarnya dewe Mimi Dede Lestari Wong Kedung Waru Yayu Ratini Ora loklamen Kang Dharma Sendenok Ida Bos Pedesan Wong Tegal Pelem Papa Elena Kedik petek karang rempangan aja loh digawe larang aya denok muda denok si duwe 9 dua dina dewe kang lebih gaul boda lebih gaul Kedik minangkana kang mirengaken nok umum sehingga kangali aji satan singatan balik ngulon diwaseda orang kenangkong sareng budaya ayah minangkane papae Fatimah Kedik kang kuto sing eman dewek wong Teluk Agung kang buto sedulur dewek papai ayah Kedik mamai ayah sedulur dewek minangkane ajalok di